kebutuhan. Oh nggih. Dadi kula ngerti menawi pelawak niku sok-sok anggere dier sukses niku wah lucu tenan garing jajake. Jenengan mudhun kok panggung lak tuwetek ngono. Wah, tetek estu. Dadak nggih. Gagah ngoten. Nggih. Lek mboten lucu medun pripun? Melipir ngoten. Kan buri kelir ngoten nggih. Oh nggih. Nggih, alhamdulillah gandeng menika taksih ukuranipun sawal ngaturaken minal aidin wal faidin mohon maaf lahir batin. Nggih. Lepat kekirangan kula nyuwun pangapunten, semanten ugi lepat kula mbok menawi wonten salah lepatipun pokoke mang lho Pak, pokoke manget kok saiki nyuwun pangapunten. Mboten wonten ya kangge kula mboten wonten Mas. Sing jenenge panggung niku nggih kados mekaten menika. Yen nganti tido-tido ragu-ragu ewuh pekewuh, mboten dadi niku mangke. Nggih. Nggih kedah ngoten niku sing jenenge profesional niku mboten nyawang sing dalang niku sapa, kuwi apane, pernae piye mboten kudu ngoten. Ning bagaimana kita bersama-sama untuk mensukseskan pertunjukan itu. Dadi yen sukses-sukses bareng, yen ambruk ya ambruk bareng ngoten niku. Nggih, alhamdulillah matur nuwun sampun ditampi kalian keluarga besar Madangkara. Kula omah wis ragu janipun engko nek pun dugi mriku ditampa apa ora kula ngoten janipun. Nggih ditampa. Jumbo kali amal perbuatan jenengan. Nggih ngoten. Tegese jenengan lak wau prilakune lak sopan santun mila nggih ketampa wonten mriki ngoten lho. Amin pangestunipun. Nggih ngoten niku. Rasane kaya wong ipi kula saged garing nderek jenengan. Jenengane aja sok nemen-nemen limrada kali kula sak kanca. Wong jenengan ning asring nderekaken para dalang-dalang kondang. Sampun to, sami kemawon anggenipun sesarengan antara dalang, sinden, pengrawit lan ugi panjenengan sebagai pelawak untuk bersama-sama menghibur warga masyarakat Grobogan. Yen penggali warga masyarakat Grobogan seneng, otomatis atine ayem nyambut gawe ya semangat. Yen nyambut gawe semangat, insyaallah rezekine melimpah ruah kebak ing reh barokah. Amin ya rabbal alamin. Sing kula remeni saking panjenengan ngeten iki lho Pak. Napa? Mboten bedak-bedake di sing dagelan senior, di sing cek ajaran. Tak umpamake wayah esuk sarapane sego soto utawa sego soto Pak Min Klaten. Nek gandengan nika. Enek sotone sakniki. Enten sotone to? Oh nggih. Jenengan yo dereng nate mriko berarti. Rasane ngoten niku, sikil to. Soto Mbak Deli ngoten nggih. Oh iya. Nggih, Klaten niku. Nika seger no pandak esuk. Nggih nek enjing sotone Pak Min. Pak Min gathuke paru. Wah, sate usus jos nyampleng kok. Gandungan sing saiki. Nek gandrung sing emang koyo model gudeg kok modele. Gudeg iki sayur ngerketan lho Mas Ambu. Mboten napa-napa ya saya enak ya nak ya. Nah rodok 3 dina ngono malah karek kecute karo asine. Wah. Lah nggih. Terus niki. Napa? Hawane. Terus sing bilang lari. Oh nggih. Wah, jenengan gak paham gending to, Pak? Mboten. Lah krungu lagi iki lho aku. Krungu lagi iki lho. Astagfirullahaladzim. Nggih. Mula mang pahamke mboten napa-napa, nggih. Lah kula dereng profesor kok ya. Asmara Dono nuju Prono. Nuju Prono. C. Oh, karya profesor. Oh iya, tunggal ini kok aku kang setya setuju. Astagfirullahaladzim. Semua sudah paham ya? Paham. Iya Mas. Aduh, Mas lali lho kula. Cakapane angel kok ya. Rapar gending sampean ya. Nyepelake ojo cedak-cedak nutur rene. Aku nek dino gagu ana modele ngoten niku kok nek kesempatan koyo diregoni ben ilang kesempatan. Pancene yang berduaan itu yang ketiga adalah setan. Nggih. Salah dua. Lah sing ketiga lah gak wani aku mulai kok ra sida tekan nggono omah. Lah ngopo no? Dudune ning dalan. Ojo wedi. Tapi ya to ono kakak. Tekan ngomah. Lah mbok gampang to perkarane iki. Iya. Tapi kira hitungane to. Lah. Mira, ojo ewuh pekewuh ngarane kadung sing ngene lho. Muni ke setane Pak Dalang ora apa-apa. Aku ya pancen setan. Lah iblise kuwi. Saya nemen. Kowe ngerti sapa iblise? Sinten? Kula. Lah kok yakin ngono? Panjenengan Baga. Iya. Legake atine wong liya kuwi ibarate nun sewu godhong tela sak klendahe legake weteng. Nah. Apa dene legake wong liya kuwi kanugrahan sing gedhe entuk barokah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wah. Ngono. Ora apa-apa aku biasane ora apa-apa, tapi kan warga sudah paham. Siapa tuh saya? Nggih.